is that you want me, but I said I would want myself. The reason we I'll put you through hell. Just know me, yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Sri Purnomo minangka Bupati Sleman, ingkang kula hormati Bapak Sugiono MPD minangka Bapak Panewu Kapanewan Minggir, ingkang kula hormati para pepunden, sesepuh, pinisepuh, saha para rawuh undangan ingkang bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan tansah ngaturaken puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat saha sehat dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah saged kempal wonten ing adicara upacara tunggul wulung kanthi boten wonten alangan saha kakirangan setunggal menapa. Amin. Boten kesupen sholawat sarta salam mugi tansah katuraken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan tengga syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Saderengipun derek nepangaken kula Azahra Kiki Sabina Iswatun wonten ing mriki kadhapuk nderekaken lampahing adicara wonten ing upacara adat tradisi tunggul wulung wonten ing wekdal menika. Ananging langkung rumiyin kula waosaken rantamaning adicara ingkang badhe kalampahan. Ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka, kaping kalih atur pangandikan saking Bapak Bupati Sleman, kaping 3 atur pangandikan saking Bapak Camat, kalajengaken dedonga, kalajengaken maosaken rantamaning budaran kirab, saha ingkang pungkasan inggih menika panutup. Adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara wonten ing dinten menika kabikak kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan basmalah wau adicara menika saged kalampahan kanthi gancar. Amin. Adicara salajengipun inggih menika atur pangandikan saking Bapak Bupati Sleman dumateng Bapak Dr. Andes Sri Purnomo wekdal saha papan kasumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Bupati Sleman ingkang sampun paring atur pangandikan. Adicara salajengipun inggih menika atur pangandikan saking Bapak Panewu dumateng Bapak Sugiono MPD wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Panewu ingkang sampun paring atur pangandikan. Adicara salajengipun inggih menika dedonga. Adicara dedonga badhe dipun pimpin dening Bapak Seno. Dumateng Bapak Seno wekdal saha papan kasumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Seno ingkang sampun mimpin dedonga wonten ing upacara tradisi tunggul wulung menika. Adicara salajengipun inggih menika kirab. Rantamaning budalan kirab inggih menika ingkang kaping setunggal prajurit kasepuhan dusun dukuhan, kalajengaken kelompok kasepuhan dusun dukuhan, kalajengaken ingkang mikul pusaka Ki Ageng Tunggul Wulung, kelangenan Ki Ageng Tunggul Wulung antawisipun perkutu gemak macan ulo saha sapanunggalanipun, kalajengaken
prajurit ingkang ngasta pusaka pengiring, kalajengaken wiyaga drum, simbal saha trompet, kalajengaken ingkang mikul sajen, kalajengaken kelompok jadilan saking minggir, kalajengaken arak-arakan kasil bumi saking dusun dukuhan, tengahan, dira saha desa-desa setunggal kecamatan minggir, kalajengaken kelompok kesenian saking Brajen, kalajengaken kelompok kesenian saking dira kepala dusun punggawa kecamatan, kelompok kesenian Trengganon saking Paraan Sendang Sari, kepala dusun Sendang Mulya saha Sendang Agung, jadilan Jawa saking Kedung Prau Sendang Rejo Minggir, warga masyarakat jadilan Rapak saking Keliran, warga masyarakat penderek saking Dira saha masyarakat ingkang ngasta kasil bumi, jadilan saking Pelembon saha ingkang pungkasan inggih menika warga masyarakat umum. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Monggo kita pungkasi adicara menika kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula nyuwun pangapunten menawi kathah klenta-klentu anggen kula nderekaken lampahing adicara menika. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.